Bahkan ini kajinipun, apa tiang Islam ini kan datang Mekah loh mbak? Ah, nggak tau, like, pusar bumi tuh. Kayak keyakinan rumah Tuhan, baik Kayak loh Kayak pun, tiang jawi ini kok tahu, di tiang. nah contohnya tiang nih, hukuman urip saking ini hukuman napa besar, kan kecilnya kan, mbak? jelas, nah, tiang nih, hukum saking urip ka saking kanker, saking kanker, kanker, kebodohan. Ye. Yeah. Kedua, kekurangan. Ketiga, penyakit ini apa Penyakit niku napa? Kesehatan. Nah niku, tiga jalur niku. Jangan merasa apa kapena, berarti salah nengamai ngamali sampean. Contohnya mangsing di pangan apa? Apa aku gak tahu gerak sing relax atau gerak sing bebas. Mulanya uang diarani olahraga, bina raga untuk kesehatan raga. kata mbah gitu dan yobo mriko gitu oke marak-marak penipuan berkedok spiritual gitu oke gitu nanti gue jatuhnya ya nih gue wow namun ingin kaya Mg. ingin oh, benarnya sendiri gitu tidak peduli mengorbanan orang lain berarti dia itu enggak punya berketuhanan gitu kadang agama tidak mau bisnis lah ini kedok namanya, jendelik malahan Ya nek iki kula upama nganu teng agama kula ditepung seni agama kula niku ngentai wong agama tetep menjing wonten balake bang. Mboten kok menjing nek pun konangan mboten mawon. Padha maling <lah>, nek konangan ya <laughs> <gi> aman. <laughs> tapi nek <lah> konangan nggih <laughs> kadang dirasakne <ni> sing nnyangi <laughs> ngoten lho. Sing aman. Aman konangan ngoten lho. Ning <laughs> <ngatun lho. Neng laughs> maling suwe-suwe cepet konangan ngoten lho Mas. Soale ora gelem kerja liya kuwi. Ngatun. Gih, kadang niki masalah maling niki nggih. Keja yeah. Kejahatane melungsuh Mbah. Ah. Nah, gini, kan Gusti yeah. uh, Allah nggih yeah. nah, Kita ini berbuat jelek, baik Gusti Allah. ketika manusia niki berbuat jelek kok Gusti Allah kok mengijini mengiyakan gitu. Itulah yang saya bilang kahanan donya, Mas. Hmm. Iki bagian sing adili, iki bagian sing diadili, iki bagian sing dipekora, iki bagian dimekora. Nek mboten ngoten, mboten nenten wacana, mboten nenten crita, mboten nenten Quran gak payu. Yeah. Anu gak payu niku genepe donya sami kula Gusti Allah niki wae nggih genepe Damel genepan ngono. Lah, genepe crita, lelakon, genepe oh. dadi niku namine sempurnane urip. Dadi enek kene, enek kono, enek kono, enek anu ngoten niku Jawa anu niku wae. Genepe enake donya. Sing nyepakne Gusti Allah. Dan nak menungso saya tak terima kadangnya musyawarah mufakat Soalnya menungso ni gadah akal pikir Gadah tafsir Gadah tujuan Dan ni Tujuannya pengen kaya, tujuannya pengen biasa, tujuannya pengen larat, neng jarang nih wong tujuannya pengen larat. Gitu mbak, kalau kafe kafe itu. Uang gua asli nih uang niku larat. Nanti neng jadi kan mbak pengen ini apa? Bukan pengen pun larat toh. Nanti kita pengen rakyat kulo kadinge untuk bayar nih pengen tadi pejuang nih gih gih sip bah nih saya nih gih jelas setuju juga. tujuan apa nih Nah, dianggap gaya gaya gitu terserah. lo ngomong nih gusti Allah karena uang agama dianggap uang istilahnya uang gak bener gitu aja nih. Uang gereku dari gereku kalau pun roh, nggak nah, tahu. Kalau dua mawon, kaji nih pun ngapunten tiang Islam nih kan datang Mekah nah, itu like... itu, loh mbak. Ah nggak tahu bumi tuh. Kayak keyakinan rumah Tuhan, baik dulu Kajinipun Kayak kaji nih pun tiang Jawi nih ketemu di mana? Badannya pia mbak mas. Oh. Saya nyanyi mas. Hmm. Soalnya dungan nih gini Bu. Sak lampah kulo, sak puro kulo, pina yungono makan gusti kang dan lurep dan nah, ini kalo. Tunggu di terus aja, jadi okay. kan pengin direkoh, Paling sebutannya nggak ngawetan. Ngeri kau sebutannya nggak okay. ngawetan. Kan pangkah? Nggak sampe. Nggak nge. Mm -hmm. Berarti kan buatan, walah buatan dalam bahasa lintu-lintu, toh. Okay. Dunungnya tengok lagi, nggak? Nggak. Tenggak ini mm -hmm. jagad cile, hubungan jagad gede, nah, tenggak ini mm -hmm. jagad sedang. Mm -hmm. Nah, nge, toh. Tenggak ini agung, tenggak jagat jagad, tenggak ini pribadi.

yang semakin beragama, semakin kuat agama Tapi kok level spiritualnya kok malah parah nih, kok kayak gini pembangun tuh nih, Mas, nih mas. Tiyangi, Politik mas, nih mas. Tiangnya wilat mas. Sebetulnya agama itu baik kok mas. Kelambiannya harus masuk kita gitu elek. Saat ini kata-kata yang ngotot mas. Nah, ini ku kedok mas. Kedok agama nih, uangnya akhirnya buat ngerti agama. Tadi agama namun tidak menutup. Orde kalau Cina tenggeri, demi keamanan bayar pejabat bayar keamanan ngerti gitu. demi keamanan mas jadi kepentingan pribadi mas kepentingan kelompok nih gue lakukan genah nih ya sane, rakyat nih kita Indonesia ke sing yang, yang menangan nih gue menurut rohut si tumpul nih hmm, suara rakyat suara Tuhan tapi rakyat yang bagaimana deh gak wani ngomong nih mas Pokoknya <coughs> niko, gambil nih gue gambar ngatur ya rakyat yang berketuhanan gitu kan malik loh gitu. Suara rakyat suara Tuhan diwali Mawon rakyat yang mengetahui Tuhan gitu. berarti kan paham segala perintah Tuhan gitu. nah, perintah Tuhan singkulo tompong gini kuau sabar sadar tahu benar Bukti hmm. buktikanlah sendiri jangan manut omongan Wong Lio dan agama kan manut ayat pasal singkokono penjajah gitu, kriku, gitu. hmm. lah tinggi gini kuau hmm. Ini prinsipnya Mbah Ruah ini, ini Mbah Orang Dlinganane hmm. kan nyon seru nggih, terus wong beragama, mboten iki kepercayaaan nggih, tapi kejawen nggih. Mboten? Berketuhanan. Berketuhanan. Gye. Tapi kan ngagemi Jawa iki. Nggih, masalah niku kula ndamel adan, oh. Mas. Lahir kula teng mriki, tata to cara kula teng wani hmm. kula teng ku mungkin nggih, hmm. basa kula hmm. nggih akap. Terus niki, Mbah, kula cangklan nggih, kembang jam Jawa nggih. Caranya tidak merbenteng gaib kan jawab, itu tidak apa Lho, itu tidak ada Mas. Jika tidak diumumkan, itu dikenal, Mas. Sampai kenal polisi, kalau tidak kenal sapa yang tidak dikenal? Sampai ketahui, sapa yang tidak dikenal? Itu penting dikenal, Mbak. mengenal dan dikenal, pun. Mengenal dan dikenal, itu tidak Itu silaturahim, Namanya, nah, gitu. Silaturahmi, silaturahim. Apa yang tidak dikenalkan, itu kali kulo kulo di kali kulo, hmm. kulo nyapot tak kau aku kau, cara nanya tentang si beton ini kenal gitu, kulo kali mandor kau niki kono kurep butuh kulo cadang pangan jadi yes, beni, ngoten, tapi sama kesadaran mas, saling membutuhkan, kulo butuhnya sampean, sampean butuh niku kulo niku namanya saling, ngoten hmm. lo, no? saling menghormati, enten secara niku secara nek kasat mata enten rituali, enten tirakate ngoten, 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 nah menggunakan toto kromo mas. Kendel-Bendel Angadjeni, mas. Kendel-Bendel Angadjeni. Anga pun, Riku-Riku. Anga. Datus, menganggap mawan itu batis Sampan Dewi, coro ngadepi Pak Lurah Sampan anggap Pak Sampan Dewi pun. Apun, musok kakak Pak I, e. kakak kenal. Nah, ini hmm. ke Pak Lurah dari barat ini. Bapak, ulan ibu nopo. Bupati juga kan, Pak Bupati. Nipun. Datus, Sampan gaya akrab. Utapnya akrab, saksa itu. Mungkin, dah diakrab. Soalnya, gue istilah Wong sing Jujur. Mawan itu lah. mulane kula wani tok isine ya. Soale Gusti Allah niku ngijine wong sing gak goro, Mas. Tenggel iku niku wae. Tapi napa no kepentingan sampean mang sampeane secara napa no kebutuhan sampean mboten oleh gawe-gawe mboten oleh mm. akal-akalan tenggel iku niku. Sampan padang kriku nggih padang. Mm. Tapi lek like, ngriku wi lek ngriku nggih pitutan. Hmm. Wah, ini saling keterbukaan masalah itu, Mas. Kuni Kuwabo. Lagi nopo hukum ni ku gini ku saling-saling, saling-saling. Ni hukum urip lho mas, senes ayat pasal lho. Mungkin emang gandeng hukum urip kali pasal niki urib, ayat pasal ni ku benten lho. Hukum urip kok gini si urip. Ayat pasal gini-gini menungso si sugi hak akalan mas. Benten ni tinggiriku niku, mas. Satu-satu kak gaya wakani menungso, katu jaya lem, ga isim, ni mas. Kepolisian mas, ni ku isi Tapi lho, butuh urip ni hak pribadi mas. Mulanya kita didu, dikenahnya, dijelasnya, dikirikungku Iya mbak, siap Mbak, nah, contohnya tiang niku ne, Kengen hukuman urib saking sekosong itu Apa mbak, saya dijelaskan mbak? Yang jelas Nah, tiang niku kengen hukum saking urib saking Ga sekosong ga, apa? Gampil no. Pertama Kebodohan Kebodohan, iya Kedua Kekurangan Ketiga apa niku penyakit niku napa kesehatan dan niku nah, tiga jalur niku sama berarti salah nih ngamai sampean hmm. contohnya mangsing di pangan apa, opo aku gak tahu gerak sing rileks atau gerak sing bebas mulanya uang diharani olahraga bina raga untuk kesehatan raga nah, raga kebutuhan yang niku ku dendan kades pajet sampean kerja keras minumnya kedah kata mameke tangge katah tapi sing mam nggih dikisap malih cara agomone. Sing mbok pangan mang barang kenek perkara apa barang colongan, apa barang kuwi manu, terus istilah halal harame pripun lan iku lho. Soale katah barang haram dikatakan halal. Barang halal dikatakan dan ikulo, yang niku, wow. yang haram. Lan iku lho. Tiang bingunge teng riku niku wae. Bego tiang haram niku iyang berkelebihan, Mas. Nek gak kelebihan panggah halal, Mas. Oh, bagian zaman citok juga citok gak halal, zaman bagian citok kok juga lima wah gak halal sih kok kanya lu kacane dumi lah. Niku lho. Ya terus niku Mbah. Nek kados tiyang ya sewu Mbah nggih, eh ora gila wonten niku bagian dari hukum urip. Bisa. <manyain> Bisa. Karena dia yang itu berlebihan maunya. Kan di situ ada istilahnya ya balik lagi ke tiga jalur tadi. Nggih. Layu iblis Adam kok tadi. Dia tidak bisa menerapkan gun manggun sak beneri urip, -bener, jadi dhek kening gangguan namine. Jadi wujude menungso tapi sing njeroe kono sipate iblis. Jadi diomongi kancane ya wis gak gugu. dianu kancane juga, gak anu wong niku paling pinter to. Wong gendeng wong edan niku pinter lho Mas. doyan mangan mau nyambut gaya lho mas Nah, itu niku malah pinter ya sih kan waras waras dan niku wau maka isinya buatan genepi menungso dan menungso ini ngurumang sani titah kini tahaki ngurumang sani ngerti diperintah karo singgai urib dibutuh nih karo kalayak pepadani urib soalnya saling niku wau lho mas hukumnya saling saling membutuhkan. Mulanya tenggini Pancasila digambarkan sila keempat adalah rantai. Ini loh kedaulatan rakyat. Oke. Okay. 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 Nah ini kipar. ini kita tangkap malih bah, pakai penjelingan jelasaken di terkait sakit bah. Oke. Menungso niku kan pasti sakit bah. Yeah. Oke. sing merasakan sakit niku sinten bahkan, contohnya ngaten barwa nggih e, ketika kita niki kena besok kan hmm. sakit gai, ah. nah, sakit dan mengeluarkan darah gai, nah. ah. merasakan sakit niki sinten mbaken nowo loba sukma ngoten niku hubungan nyawa sukma niku ah. ganteng danten sing jelas niku sing mlayune tenggene rasa ngaten kok nggih rasane kok adalah sinar-sinar kehidupan rasa adalah hidup. Tadi, tenggene rasane urip kok gak enak niku berarti kan kesalahan kalaupun monggo matur wau. Dadi nek salah mesti enten benten kejanggalan utawa enten benten raos niku wau. Mboten niku ngenes rasakaken sakit niku, mboten wong nyawa niku namung ambekan kok. Hmm. Namu kosong isi-isi kosong niku wau sing saged nggawa nyandhi-ndhi niku wau. Nek sokmo niku rego jiwa niku wujud to. Betul istilah gamel nyowo, niku berarti enten regane wong niku, enten nilai ini, nilai ini manusia, Tapi manusia itu harus dihargai nonton niku, niku berkom menungso sehingga nyowo, nyowo niku cowok dua, ongkone, wong mungkin saya karo satu, songkone gak foto niku jenenge nyawani. nih, nah gambar nih nyowo niku cowok dua, kerto aji niku loh mas, Jadi ke pejabat, kalau rakyat, kudu beda. Ini ku nyawane, mas. Nek Soekmane podo, podo ambakannya, mas. Hmm, yep, yep. Tapi nilainya kan gak podo lah ini, gula. Jadi nyawane ini ku ngingin bahasa Inggrisku, bahasa perbedaan rego, mas. Perbedaan rego. Iya. Reganya gak podo. Podo-podo Uripe nilainya gak podo. Iyai harus santri lah ini, gula. Gak podo. Afine podo mbah Sukmaning. Podho, podho hmm. bernapase kok podho gayane Gusti Alahe. Tapi diregani nggih nggone anu mboten podo. Nikulah namine ni genepé dunya malih. Enggak podo malah gak genep. Ngaten hmm. adil kae kudu podo lho Mas. Ning podo geleme, podo trimone, podo isone reng regulas. Ora podo sembarange mboten lho Mas. Tengkerik gula. gula kali kapuk, podo sak gulanya lah ini gula, Mat. Rego ini nggak buatan no. Tapi bobotnya padha matan lho. Perkepandingannya gambaran tengkerik gula. Nah kenyataannya aslinya buatan kayak sakit digambar deh, Mat. Soalnya kenyataannya nggak namang kustialah ya, Mbak. Engkang. Wenang. Wah. Tengkerik gula ini gula. Wih. Menggubur Oh. Nggih. Oh. Mbah menawi tiyang ingkang sampun kabundut, Mbah. Nggih. Lah teng alam mriku nopo nggih saged kumpul kalih leluhur pun Mbah. Malah kumpul, ga, Mas, tapi kula kanpun madoh lek gendamel anu kula. Mati niku kanpun pecah, Mas. Pecah dados ni niku wau. Nggih oh. pangkah kumpul to, Mas. Oh hmm. jenenge sampurna kok. Neng kulo takon kau nerien, uripe pun sakit manggil nih sempurna nih kau nampot dari nih dari masuk agomo gitu, mang manut atau hanya agomo gitu kau terpecah belah gaya tafsir kok. Hmm. Dan yang kulo kan gamel mel pasti, betul podo, hmm. Kau gamel nggak tafsir kulo nggak pasti. Kalau pasti nopo, kulo bukti nih. Dan tafsir kulo dari bukti nih neng kudu percaya lah neng kulo tafsir. Bidane pasti tepat waktu. Nggih, utama iku kangge nghubungne Gusti Allah. Tapi nek sing mang takokne masa besok, Nggih. kan mung damel jopo. Asal bali ajal mulo, muleh, mula mulih mulani ra. Niku menungso sing sempurna, sampurna. Asale banyu Bali banyu, asale geni Bali geni, asale angin Bali angin. masuk badhe pindah malih teng pundi? asal bali ajal, mulih mulani ra.

Niku wau pembahasan. Nggih intine kedah rukun, Mbah. Lah, nek rukun niku nggih ning ngaliriyen. Rukun niku enten sing wilet apa mboten? Nek enten nggih ngontongne sing wilet, grogekne sing bodho. Mbah, saget alam langeng niku kondisine pripun, Mbah? Mboten oleh saya gambaraken niku. Niki mboten gambar, niki crita, mboten gambar. Ya, niku alam kelanggengan. Jenengan ceritakne, Mbah. Ana padang, dudu padange rino ana oh, no, padang dengerino nggih dudu peteng ana peteng dudu petenge wengi nggregoni kowe ana hamparan luas tanpa batas ana alam kang ora ana kang madani kaya ing jero banyu dudu banyu kaya ing papan kang ora ana watese padang tanpa sinar sengkri gue ini gue ini alamnya alam lengarannya alam yomani utawa alam kajiwan alam kaswargan sengkri gue disebutnya sengkri gue ini istilahnya cerita setelah tidak di duniawi wong umum ngarani setelah mati ngoten Mm -hmm. Tapi like <imilal> leh kulon gini ku, pangkah percaya asal Bali Ajal mula-mulih mulan niru. Ya, ini langgeng, tanggung lama niko, Mbak. Iya. Gekantun jarani langgeng-langgeng. Mungkin leh kalau bisa lah dibutuh ni, orang kering ku wenang, kering kita mau manut. Dati inti ni, tiang sampun kapundut, Gek, mm -hmm. ten alam langgeng sedanten, Mbak. Tiang napa niku, Bapak? Gek, -ge sampun kapundut. Nggih. Tapi ning nah ini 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 agama, ning ahli agama lho Mas, agama niku termasuk doktrin dunia lho Mas. Nggih. Lah terus tiyang tiyang sedoyo nek teng ngene, Gusti Allah niku sami. Nggih, sami no. Nge. Masuk teng delapan jalur sami no Mas. Nggih. Lah kok jenengan terus kok ning ahli agama ini pripun Lho. Agama niku kan benten-benten. Niku kan pemanggil kula to, Mas. Lah nek ajaran agama kan benten. Heeh. Hah, enten mau kok enten alam roh, enten alam Nah. Hmm. Hmm. Ala mengkang kathah tenggene agama. Nggih. Lah teng tengone wau. Wow. Tapi kan mboten nyebatne tenggene anu teng riku enten entene malaikat lha niku. Malaikat kangge kula nggih teng petugas-petugas sing oh. sing mboten goroh tapi wonten lho. namung sifat sing goroh kedunungan watak iblis sing jujur kenek sifat kang nggone Gusti Allah utawa malaikat. Manungsa namung wadah pimpalan ngoten lho Nggih, kene owah gingsire kahanan. Berarti kados lakune mangke setelah tiyang kapundhut niku nggih benten-benten. Dados nggih tergantungane eh, Nah, itu. nopo sing dilampahi hmm. teng donya niki wau sing diyakini riyin. Nggih. Padahal sing kuoso manut neng nek diwalik sing manut genten titae manut apa perintahe sing kuwasa sing wis kuwasa nek sing mboten ngruh niku nggih manut apa ajaraning niku